Yakin kuat muga. Jadi kulit panggul. Ya Allah, pindah nggon mangan ayo kaya ngene bodonan geleman. Sarapan po urung mau. Ulang tahun Nevina yo. Yo Rano wajah pasaran. Lehmu semangat kok Iram to? Kuline panggul wis mangap-mangap ra karu. Aku sing dikin do. Itu sing munggah we. Yoro. Tak video.
sini. Mbak, assalamualaikum. Mbak Elali ya. Sing kuwi lho, sing abang. Gak kurang gede apa aku ya cagak. Balik lagi tuh.